wis duweni kemampuan diparingi nikmat luwih kalian Gusti Allah ya kudune sadar diri. Rukun Islam niki disempurnaaken gangsal syahadat, salat, zakat, poso, haji. Lah turah-turah bandane kok nek ora kepanggil hatinya gara-gara eman bandane niku ya rugi gawe banget. Sing rugi dudu Gusti Allah, sing rugi awake dhewe. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Jenengan diparingi kesempatan kali Gusti Allah, diberikan kemampuan baik secara harta, secara fisik, Gusti Allah ngijinake berangkat. Tapi duweni kemampuan harta dan sebagainya, fisik niki mampu, tapi ora ana kerentak ati pengen berangkat, Gusti Allah ya ora rugi. Sing rugi pangga awake dhewe. Lah kok sing rugi awake dhewe? Lho nggih, haji niku mulya, pangapunten. Tindak haji, tindak umroh niku mulya. Mlebet dhateng ngene Masjidil Haram itu luar biasa. Sholat sajroning dhateng ngene Masjidil Haram itu pahalanya 100.000 kali lipat ibadah di tempat-tempat yang lain. Utama mboten namung niku tok, nembe mlebet plek teng ngene Masjidil Haram. Setiap hari Allah itu 60 rahmat niku kanggene wong sing nyawang Ka'bah. Lho kurang penak piye? Urung nyapa-nyapa niku lagi nyawang tok itu sudah dikasih 60 rahmat. 60 rahmat. Lajeng napa? Napa 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf, pangapunten. Wong tawaf niku pikantun 60 rahmat. 40 rahmat niku kanggene wong sing salat teng Masjidil Haram. Ditambahi 40 rahmat, sisane 20 nyawang Ka'bah tok niku lho. Ya Allah, pikantuk 20 rahmat, kurang tenak piye? Dosa di ngapura, donga diijabahi kalian Gusti Allah mulya. Mboten namung niku tok, kondur haji dimulyakno karo kiwa tengene. Biasane nek nimbali namung Bu Sutiem mbok pinarak ngono. Jajal Bu Sutiem kondur haji ora ana sing langsung Bu Sutiem pinarak, ya mesti Bu Haji mbok pinarak mriki, lho mesti ngono. Lho nimbali wae wis malih kok niku wujud napa menghargai wong sing sampun tindak haji mulya. Nggih wong haji niku dimulyakno kali Gusti Allah. Wene pengen cedhak kalian Gusti Allah, apapun niku senadyan to dana ora ana tapi kok yakin dhateng ngene ngersanipun Gusti Allah, maka Allah akan memberikan kemampuan. Mula nek ngakune wong Islam niku aja sampe ora ana niatan budal haji. Bahaya. Saumur urip ora ketang ping pisan niku kudu ana niatan berangkat haji. Nggih. Ane pengen berangkat haji niku ya ditirakati, diriadohi, ya akeh napa niku sholawate, kata Fatihah. Nek Fatihah aja nganti lali dhateng ngene Nabi Adam alaihi salam, dhateng Nabi Ibrahim alaihi salam, Nabi Ismail, Ibu Hajar menika yang mempunyai jasa besar dengan adanya Baitullah. Termasuk ritual-ritual yang dilaksanakan ketika haji dan umroh niku difatihahi. Nggih, saliyane niku ya nabung raketan titik. Ya Allah Gusti, kula bendina saged nyemplungi mung 2000. Tapi kula pengen budal haji ya Allah. Tenan niku. Gusti kula nyen paringi kemampuan lho ya Allah, mbah kapan taune pokoke kula jenengan paringi umur ya Allah, paring ana kesempatan ya Allah. Lho nek Gusti Allah ngersakne iso uga celengan sing ditabung dinggo daftar haji niku malah ora digawe babar blas. Duh, sapa ngerti? Malah putrane sing berangkatno dadi wong tuane budal haji gratis. Nek ra ngono teko ning nggon pengajian jelalah enek sing ngendumne door prize umroh gratis budal. Lho enten mawon kados ngoten niku.
ngenten sing dermawan keluarga jelalah ana kursi kosong sitok jelalah kuwi ngono mergo sing arep ngenggoni ra sida budal akhire golek ijol lah sing dulure sing duwite akeh kuwi ngono golekne ijol akhire ayo Kang yo budal karo aku wis mangkat awak tok wae rasa sangu tak cukupi kabeh lho nek Gusti Allah kersane kun fayakun jadilah mula ya terjadi saat atase es teh mungkin apa mboten nggih guru diniyah viral sedelok umroh lho niki nek Gusti Allah kersane denda 20 juta wis ra iso bayar kok gadekne montor kok apa meneh budal umroh tapi nek Gusti Allah kersane kun fayakun melalui tangannya para dermawan ra kate ngenteni sesasi rong sasi rono seminggu mangkat inilah Allah. Jadi Allah memberikan kemampuan kepada orang yang terpanggil hatinya. Haji umroh niku izine Gusti Allah. Nek Gusti Allah dereng ngersakaken, dereng ngijinaken mbok duwite akeh kaya apa ora budal. Loh, sanyata panjenenganipun Bu Hajah Sutiem keberangkatan 2025 Kolomben banyak teman-teman jamaah calon jamaah haji wis bayar larang furoda tapi nggak bisa berangkat gini apa mboten Jawa Barat Jawa Tengah Jawa Timur malah pas napa niku haji furoda yang Jawa Timur ketika gagal berangkat niku jelalah kula nggih teng bandara karena saya mau berangkat ke Kalimantan Timur kebetulan niku sarengan kali jamaah haji ingkang mboten berangkat furoda bayari larang orang 100-200 jut lebih dari itu iso uga budal saomah luwih saka saem tapi Gusti Allah dereng ngersane ora budal mudah-mudahan yang gagal berangkat tahun ini oleh Allah masih diberikan kenikmatan kesempatan umur dan bisa berangkat dengan penuh kelancaran amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Wah niku kudur haji mulya. Padha kalih panjenenganipun Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam niku kundur haji nggih mulya. Loh, Nabi Adam napa haji, Mbak? Haji. Nabi Adam niku haji, sedaya nabi niku haji. Sing mboten haji namung kalih tok. Nabi Hud kalih Nabi Soleh niku mboten haji. Kenapa Nabi Hud kalih Nabi Soleh mboten haji? Ka'bahe renek, ilang kok. Ka'bah rusak. Loh, Ka'bah niku wonten ra mulai zamane Nabi Ibrahim ta, Mbak? Mboten. Nabi Ibrahim alaihi salam kalian Nabi Ismail alaihi salam niku statusnya yarfa. Statusnya meninggikan. Jadi kalau meninggikan pondasinya sudah ada. Tinggal meneruskan. Lah sing bangun sinten? Mulai Nabi Adam medun teng donya Ka'bah niku wonten. Mergo miniature gentine Baitul Makmur. Nabi Adam niku rumiyin nalikane manggen wonten ing swarga ya termasuk para iblis-iblis napa niku saderenge medal saking swarga niku rumiyin kulinane nderek tawaf para malaikat dateng Baitul Makmur. Nabi Adam nyapa didukne ton donya niku mergo kena kasus kodi niku lho nggih ta ya akhirnya ditokno saking swarga wis elekne aja mbok cedheki lho malah didahar nggih Nabi Adam dahar kodi sitok tapi ora lolos saka gulu akhirnya merengkel teng mriki niku bapak-bapak njenengan grayai teng gulu niku kono sing merongkol lah niku tinggalane Nabi Adam niku nek Madiun mastani kala menjing menawi mriki diwasani napa oh sapa menika kala jengking mau sapa Mbak kala menjing niku lho lah nek piyanten putri kok mboten gadah Mbak mboten soalnya jelala Ibu Hawa niku nalikane dahar buah kodi niku tenggene gulu niku lolos tapi gak lolos saka dodo dadi nang dodo ilang kok mandek untunge kok Ibu Hawa niku nek dahar kodi kok ora sitok untunge kok loro muandhek kabeh nang dodo dadi merongkole loro lah nek siji ngono kayak kan ya ora mending blas ya Allah Allahumma sholli ala Muhammad akhirnya dihukum
swarga. Iblis ki ngaten dhisik niku pun manggon teng swarga tawaf kalian malaikat wonten ing Baitul Makmur. Iblis niku riyen gawene nggih ngibadah taate ning Gusti Allah niku ora umum. Sujud iblis niku ribuan tahun dibandingin kali awake dhewe niku ora ana apa-apane. Iblis niku sujude tengene Gusti Allah ribuan tahun, tapi gara-gara sebuah kesombongan merasa dirinya ini lebih mulia, lebih hebat karena tercipta dari api, ora gelem tunduk dateng ngene hormat dateng Nabi Adam karena terbuat dari tanah, langgar perintah Gusti Allah, diusir saking swarga kalian Allah Subhanahu wa taala, keluar dari surgaku, metu. Nabi Adam mandek saking dateng ngene donya nangis. Mboten saged nderek tawaf malih kalian para malaikat datang Baitul Makmur. Akhirnya damel miniatur nang donya. Ka'bah niku ndek wau akhirnya saged tawaf. Tapi Nabi Hud kalian Nabi Soleh ora umanan tawaf. Soale Ka'bah rusak. Zamane Nabi Nuh donya niki rak tau diresiki kali Gusti Allah. Jadi periode itu sempat ada perubahan. Sempat digenti kalian Gusti Allah. Lah kok diganti, lah kok bumi kali Gusti Allah ditelasaken sebabnya napa? Zamane Nabi Nuh niku menungsane niku turunane Nabi Adam wening-wening ngono. Wong ki ganteng-ganteng wayu-wayu. Kulite Lho nun sewu wong kadang-kadang rada ayu, rada ganteng, kadang-kadang rada ndablek. Nek aku rapati nemen ndablek. Dirapatin dablek tapi ayune ki ya standar ra nemen-nemen, alhamdulillah sementing payu ngono. Tapi aku dhewe iki lho, payu ki maksudnya nek sing gelem rabi ngono lho, maksud iki ora kok. Soale lho kepeksa piye to? Wah, ngece kepeksa. Alah, karisma itu takoni, saya memang tidak cantik. Tapi saya menarik. Iya. Yeah. Masya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Zamannya Nabi Nuh niku wong yang api-api, tapi ndablek kandhanane. Wong nyatane Nabi Nuh niku dakwah selama 950 tahun, umat niku mung entuk 80 tok ora luwih. Nek saking ndableke menungsane niku. Akhirnya dihukum kalian Gusti Allah, bumi niki ditelasaken udan terus bumi ditenggelamkan dening Gusti Allah. Sing selamat Nabi Nuh kali umatipun 80 sing manut-manut niku ndek wau ingkang taat-taat, kewan-kewan berpasang-pasangan dilebokno teng jero kapal 150 dina kampul-kampul ning dhuwuring bumi yang ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo bumine ditelasaken Allah, Ka'bah ketut rusak. Hajar Aswad niki disimpen ben ora ketut ilang. Disimpen wonten ing Gunung Kubais. Gunung Kubais niku ngantos saniki gununge tasih wonten dhateng ngene Makkah mriku. Jadi Gunung Kubais itu dulu tempat untuk menyimpan Hajar Aswad, termasuk jumenengipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane nyigar bulan niku jumenenge wonten ing Gunung Kubais ini di Makkah. Muga-muga kula panjenengan sedaya kalian Gusti Allah ditakdiraken saged dados tamunipun Allah Subhanahu wa taala kados dene Bapak Haji Semin Bu Hajah Sutiem dalam sedaya keluarga putra wayah dados tamune Allah saged tindak haji lan umrah wonten Mekah ugi ziarah ing Madinah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lho niki dadi sedaya nabi niku haji. Nabi Adam haji tawaf, mantun haji Nabi Adam niki dimulyakno kali Gusti Allah. Lah kok dimulyakno? Nggih, kepanggih kalian Ibu Hawa, disenengno kali Gusti Allah. Kepanggih wonten ing Gunung Cinta di Jabal Rahmah teng Arafah mriku sedasa wulan Muharram. Niki wulane Muharram. Wulan Muharram niku termasuk bulan sing dadosaken kula panjenengan sedaya cedhak kalih Gusti Allah. Sebabnya napa? Saderenge wulan Muharram niku wulane napa?
Dzulqa'dah lan wulan Dzulhijjah. Dalam 12 bulan itu ada 4 bulan yang diharamkan Allah, diwastani ashurul hurum, 4 bulan yang disucikan. Lah rong sasi ndadosaken menungso mulya, rong sasi ndados Allah nggih menika wulan Dzulqa'dah lan wulan sing ndadosaken menungso mulya nggih menika Dzulqa'dah lan wulan Dzulhijjah. Sebabnya ngopo? Bulan haji. Wong haji dimulyakno kali Gusti Allah, termasuk Nabi Adam. Mantun haji peduk kali ibu Hawa. Muharram 10 Muharram akhiripun krama bangun Bale Wisma, hidup di negeri Syam, seneng bunga, kagungan momongan, kagungan keluarga. Tapi mantun kagungan keluarga, mantun kagungan putra, enten kedadian sing susah, enten kedadian sing sedih. Napa? Enten kejadian paten pinaten Qabil lan Habil. Niki gambaran kagem kula panjenengan sedaya. Saderenge panggih kali Bu Hawa, saderenge tawaf, Nabi Adam kali Bu Hawa manggon ning swarga seneng. Ana masalah didukno dhateng ngene donya susah. Karena apa? Terpisah dari istri yang tercinta. Mboten namung setahun rong tahun, ratusan tahun, lebih dari 100 tahun. Ibu jenengan boten kepanggih kali garwa seminggu wonten setahun ngono, kira-kira jenengan kangen apa mboten? Kangen nggih, kangen. Aku ora petho karo bojoku sesasi tinggal haji, awakku adem panas kok. Yo kangen toh. Karena apa? Ternyata ujiane menungso pertama no donya niku adalah ujian kerinduan. Lho tenan. Lho nggih napa mboten? Iya, ujian kerinduan. Lho Nabi Adam didone no donya niku dipisahne karo garwane kok. Nangis, peryo kangen. Maka ujian terberat itu adalah ujian kerinduan. Rindu itu berat. Aku rindu padamu, ngopret dia dong. Oh ini kangen repot. Mau makan teringat padamu, mau tidur teringat padamu, mau apapun teringat padamu, kekasihku. Kangen, berat rinduin tengku menangis karena rindu. Kangen niku abote ra umum. Lah kangen niku obate wong sitok tok. Kangen wong kangen apa-apa tambane, rindu tambane kudu ketemu. Lho ora ngono. Nggih napa mboten? Nggih, Nabi Adam semono uga nangis tobat yen ngapura dhateng ngene Gusti Allah. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nangis Nabi Adam tobat karo ngapura dhateng Gusti Allah, nyuwun dosane salahe di ngapura, nyuwun dipun panggihaken kalih kang garwa. Akhire Nabi Adam nazar. Lho niki lho. Dadi wong niku nek kepengin penyuwunane dhateng Gusti Allah cepet diijabahi niku nek saged disertai dengan nazar. Nabi Adam nazar ke Gusti, kula kangen kalih bojo kula ya Allah, ya Allah. Kula nyuwun dhateng panjenengan ya Rabb, lamun panjenengan methokaken kalih bojo kula nazar ya Allah bakal ngethok setitik saking badan kula ya Allah. Kali Gusti Allah diijabahi. Lho wis ketemu karo bojo lho, lah kok lali karo nazare. Akhir hidupnya gejolak, ada masalah, termasuk anane paten pinate deleno karo Gusti Allah. Mangkane ta wa aufu bil ahdinal adakana mas'ulan, janji itu adalah hutang, besok bakal dimintai pertanggungjawaban. Tetep ono
ngono nek duwe janji termasuk nadar. Delene Adam eling awakmu tau nadar arep ngetok setitik saka badanmu. Duh Gusti sing kudu kelak ketok neku napa kuwi pucuke titik ae. Sunat. Dadi Nabi Adam ki yo sunat. Senes Nabi Ibrahim tok. Nabi Ibrahim ya sunat. Ikhtatana Ibrahim wa banu thamanina sanatan bil qudum. Nabi Ibrahim berkhitan dalam usia 80 tahun dengan menggunakan kapak. Hah? Kapak. Kapak niku nek cara Madiun ngene kula mriki mastani pecok. Cara mriki napa? Oh, sapuk nek. Oh, wadung. Madiun pecok. Lho Mbak, nek Nabi Ibrahim niku sunate ndamel pecok, lah niku berarti awake dhewe napa nek sunahe niku sunate ya kudu gawe pecok. Kan jare ibak Nabi Ibrahim, ngapunten, lah nek cara bocah saiki lho zamane Nabi Ibrahim sunate umur 80. Lah karo bocah zaman saiki lagi kelas loro kadang sik bayek wis njaluk disunat. Kelas loro, kelas 3 wis disunat. Lho nggih mboten. Cara ukuran kenapa ya beda. Lah nek cah cilik lho gawe kapak kuwi entek. Lho, lah tapi Nabi Ibrahim lho ndak ndamel kapak mosok saiki dhewe ra melu mboten ibak Nabi Ibrahim kok ora gawe kapak ya entek. Lah tapi Nabi Ibrahim kenapa kok ndamel kapak? Ternyata ing kitab Imam Sya'rani dipun aturaken Nabi Ibrahim niku tidak suka menunda napa sing dadi perintahe Gusti Allah. Nalikane Gusti Allah perintah dateng ngene Nabi Ibrahim tahir nafsaka ya Ibrahim, tahir nafsaka ya Ibrahim, tahir nafsaka ya Ibrahim, bersihkan dirimu wahai Ibrahim. Resikono awakmu Gusti, napa sing kudu kula resiki? Kula niki mboten gadah reget ya Allah, kula pun adus ya Allah. Kuwi nang pucuke ana najis, resikono. Carane ngresiki das putih Gusti, kethoken titik ae ngono. Lah Nabi Ibrahim itu nggak suka menunda perintah. Jadi langsung saat itu juga perintah Gusti Allah langsung dilaksanakan. Jelalah sing ana nang kiwa tengen niku gamane mung wadung tok, mung pecok tok. Dadi ya pas nalikane lenggah nganti ngono pecok langsung dilaksanakan papake nang kono del ketok dhewe. Nek sakniki ya untunge iki ana calak, ana mantri. Yang mending aku wis genah anakku sunat aku yang melu nunggoni kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho tapi gunane khitan niku napa? Janjane niku khitan niku ra perintah niki ibadah penunjang. Napa ibadah utama niku perintahe salat. Syarat sahnya salat niku kudu suci. Padahal bocah niku nek urung dihitan berarti masih membawa kotoran yang mengandung bakteri penyakit. Tur ana najise sing manggone ning ngene pucuke niku ndek wau. Lah nek ora dikethok ora diresiki najise ora ilang sempurna. Lah nek najise mboten ilang sempurna niku otomatis wudune ora sah. Lah nek wudune ora sah otomatis salate nggih mboten sah. Jadi dalam kaidah ushul fikih wasilah mempunyai hukum yang sama dengan tujuan. Jadi khitan itu ibadah penunjang supaya tujuannya bisa tercapai. Tujuan utamanya apa? Sholat. Syarat sahnya adalah kudu suci. Maka khitan harus ada. Ngoten jelas nggih? Bapak sholli ala Muhammad. Nggih, Nabi Ibrahim, Nabi Adam niku ditagih kalih Gusti Allah, tapi nek duweni nadar ingkang sae itu wajib untuk dilaksanakan. Dadi nek gadah nadar niku pangapunten, termasuk panjenenganipun Bapak Haji Semen kali Ibu Haja Sutiem ya Allah, lamun panjenengan paringi sehat dateng kula ya Allah, kula nadar badhe ngawontenaken pengajian. Niate apik, nadare apik, maka wajib untuk dilaksanakan. Sing dadi alasane niku ora apik senadyan to nadare apik ngapunten tidak boleh dilaksanakan. Contoh ya Allah tangga kula nika kenyeh ya Allah wong elek ora umum ya Allah lamun panjenengan nyabut nyawane wong nika cepet ya Allah kula nadar tahun ngarep budal haji. Lah iki sing dadi alasane ora cedhok mboten sae walaupun sing dadi nadare apik maka tidak perlu
tidak wajib untuk dilaksanakan. Niatannya apa? Ya Allah, kula lara jangan paringi sehat ya Allah. Ampun kula mari ya Allah kula badhe ngundang tangga dulur kula sak desa, kula jak mendem kabeh. Dongane apik tapi nadare ora apik, enggak wajib untuk dilaksanakan. Apa meneh sing dadi alasane Allah, nadare Allah tidak wajib untuk dilaksanakan. Dadi nadare apik sing dadi alasane niku ingkang sae wajib untuk dilaksanakan. Termasuk perkara fardu kifayah. Walaupun fardu kifayah itu seandainya orang lain sudah menjalankan maka gugur untuk melaksanakan, tapi kalau sudah masuk nadar itu wajib tetap untuk dilaksanakan. Fardu kifayah contohnya apa? Sholat jenazah. Ono mayit sholat jenazah niku dadi fardu kifayah. Kalau ada yang sudah menjalankan sholat jenazah maka yang lainnya orang melu nyolati ora dadi masalah karena sudah ada yang mewakili. Tapi umpamane ana wong sing nadar, ya Allah tiyang nika sae sanget kalih kula ya Allah, sak menika nembe nandang gerah ya Allah, jenengan paringi kesarasan, jangan paringi kesehatan ya Allah, tapi menawi panjenengan ngersakaken mundhut tangga kula ingkang sae menika ya Allah, jangan paringi sedo ingkang sae husnul khotimah ya Allah, kula nadar tangga kula menika menawi sedo kula ingkang nyolati jenazahipun ya Allah. Ini sudah masuk nadar. Walaupun sudah ada yang melaksanakan sholat jenazah, maka yang bernadar harus tetap wajib melaksanakan sholat jenazah, melaksanakan nadarnya pun jelas nggih. Tapi yang namanya nadar itu tidak boleh di atas sesuatu yang menjadi kewajiban, menjadi sesuatu hal yang wajib atau fardu ain. Niki mboten asal. Contohnya sholat, beda kali fardu kifayah. Jadi ngene, ya Allah, lamun anak kula lulus ujiane kula nadar badhe ajek salat subuh. Lah nek anake ra lulus apa arep ra salat? Niki mboten angsal. Ya Allah, lamun sawah kula niki kok payu ya Allah, gek payune larang ya Allah. Kula janji ya Allah, kula badhe salat 5 wektu sing ajeg ya Allah. Berarti nek sawah ra payu ra salat. Enggak boleh. Mboten angsal. Sampun jelas nggih? Dadi punya tujuan sesuatu yang baik, pengen cepet diijabahi kali Gusti Allah niku nek saged disertai dengan nadar, tapi ngukur kemampuane awake dhewe. Nah, sing sekiranya dhewe niki mampu untuk menjalankan. Lah kalau sudah diucapkan, sudah terlaksana kali Gusti Allah diijabahi, ini sebuah janji. Besok akan dimintai pertanggungjawaban, maka segera untuk dilaksanakan kados dene panjenenganipun Bapak Haji Semin kalian Ibu Haja Sutiem. Nah, termasuk Nabi Adam menyatane saatase Nabi niku yo lali. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, niki kehidupan. Panggih kali garwane, bangun rumah tangga, maning ono susahne, itulah hidup. Hidup ini penuh dengan ujian. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian, siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya. Dunya niki kagem nguji imane menungso. Bisa jadi kadang-kadang harapan belum tentu sesuai kenyataan belum tentu sesuai dengan harapan. Tapi awake dhewe niki nek pengen gayo ridani Gusti Allah, mari belajar menjadi orang yang takwa, tawadhu, qanaah, wirai, takwa, ta'af, wawu, tawadhu, rendah hati, aja sombong, qaf, qanaah, ikhlas, ridho dateng sedaya kersane Gusti Allah, wirai, hati-hati urip sing resik. Lho ngoten. Dadi urip teng alam donya niki semuanya berjalan atas kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Termasuk susah, seneng, ujian, masalah, musibah, itu semua atas kehendaknya Gusti Allah. Belum tentu sesuatu hal yang buruk terhadap kita yang terjadi niku krana Gusti Allah geding marang awake dhewe. Panjenenganipun Bu Sutiem kali Gusti Allah badhe berangkat haji dikersakaken gerah. Sapa wong sing gelem lara? Ora ana wong niku sing pengen lara. Tapi
Tapi nyatane ketika orang itu mendapatkan rasa sakit, Allah mengambil 3 kenikmatan dari dirinya. Apa? 1 nikmat senyum, kedua nikmat makan, sing ketiga kali Gusti Allah dosane diresiki, purane nikmat. Wah dhewe iki dosane sabrek. Lara lho dosa diresiki kali Gusti Allah. Tapi ketika diberikan kesembuhan, yang dikembalikan itu hanya 2. Siji keri ra dibalekno. Napa niku? Setunggal nggih menika dikembalikan nikmat senyumnya. Yang kedua dikembalikan nikmat makannya. Tapi dosane ora dibalekno, diresiki di ngapura kali Gusti Allah. Maka dibalik sebuah musibah, dibalik semua ujian, Allah paring keberkahan, paring kesaenan. Halo jenengan nuwun sewu kenal kali Angelina Sondak? Angelina Sondak kenal? Teng pundi? Oh, TV. Kenal nang TV. Padha. Angelina Sondak niku rondone almarhum Aji Mas Said. Madune Reza Artamevia. Roh aku yo di TV kok. Nuwun sewu. Yang namanya Angelina Sondak niku kena kasus jarine terlibat korupsi sehingga dia masuk penjara. Ayo sinten wong sakmene mbare niki sing pengen mlebu penjara ngacung? Sinten sing pengen mlebu penjara ngacung? Ora ono sing pengen mlebu penjara. Yakin niku penjara niku kabeh wong niku menghindari. Lele saatase preman, saatase polisi kok. Sak sugih-sugihe wong sugih to, dhuwur pangkat derajate to. Lah ya direwangi slintutan ben ra konangan KPK kok piye? Kan ben ra mlebu penjara. Berarti penjara niku ra ya susah. Penjara niku elek, tapi belum tentu nek mlebu ning gone penjara itu adalah karena Gusti Allah niku gedeng. Bisa jadi dibalik sebuah ujian, dibalik sebuah masalah, dibalik sebuah kesusahan itu Allah memberikan ridhonya. Angelina Sondak dia marah mergo dikambing hitamkan. Jarine dikambing hitamkan. Saya dikira kasus korupsi, saya masuk penjara, aku gak terima jadi kambing hitam. Sedangkan pelaku sebenarnya justru dia itu melenggang dengan enaknya, dengan senyumnya. Iki kok ana sing nyokat ya apa ning kene? Kok ana nangkrang nang kene? Lanang iki ketoke. Lah pating cerekit niku. Ya Allah, ya Allah. La sholli ala Muhammad. Langsung mati. Dia marah. Anak saya sedih, orang tua saya sampai sakit melihat saya masuk penjara. Saya nggak terima. Dendam saya kepada orang yang sudah memasukkan saya ke penjara. Titanono aku nek metu, kan tidak lebokno. Marahnya luar biasa. Tapi dibalik kemarahannya, dia itu malah lebih sedih. Atine ora tentrem ora ayem. Akhirnya apa? Belajar sabar, belajar ikhlas, belajar semeleh, belajar qanaah, ikhlas ridho napa sing dadi karepe Gusti Allah. Pada akhirnya di dalam penjara niki Angelina Sondak malah isok dadi hafidhah. Seandainya Angelina Sondak orang mlebu ning penjara, belum tentu sekarang beliau menjadi seorang hafidhah. Duh, nggih napa mboten? Viral-virale pedagang es teh. Kabeh wong sak jagat raya seakan-akan niku napa niku namine mbembeng bakul es teh. Salah satu kiainya direndahkan, dicaci, dihina. Ya Allah, ya Allah. Tapi ternyata di balik kesusahannya dadi sugih pengumuman. Duit sak lemari bek ra kurang. Sing berangkat no umroh kabeh kata sing bola-bali niku pengen berangkat no umroh. Berarti apa? Ya Allah, kalau seandainya tidak ada kasus kemarin, belum tentu beliau itu menjadi sekaya. Dateng ngene Demak ngene mboten klentu. Masya Allah, guru diniyah. Lho niki lho
Gusti Allah nek badhe ngangkat derajate menungso kadang-kadang kudu direndahkan dulu dikeplekno dhisik tapi mengko bakal diangkat derajat kali Gusti Allah kalau kita ini mau belajar ikhlas dan juga sabar. Semua yang terjadi kepada kita semuanya adalah atas kehendaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho langge, inilah kehidupan. Tapi sebuah kesenangan belum tentu itu adalah sebuah keindahan. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Sing kanggone awake dhewe niku nyenengake, nah, bisa jadi itu tidak baik untuk kita. Tapi sesuatu itu yang tidak menyenangkan untuk kita ternyata niku sejatine sing apik kangge awake dhewe. Allah sing luwih pirsa napa sing dadi kebutuhane makhluk. Lho ngoten. Ya Allah, inilah hidup. Siapa sing ora tahu diuji oleh Gusti Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wa ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan ujian, dia mendapatkan musibah, dia berkata kami milik Allah dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane nang donya niki urip sing ngati sing gedhe syukure, termasuk dalu menika Bapak Haji Semin kali Bu Hajah Sutiem carane wujud syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, nyenengake kabeh wong dijak ngaji bareng golek dalaning swarga. Niki karepe Pak Haji Semin kalian Bu Hajah Sutiem wujud syukur dhateng nikmate Gusti. Seneng ora dipek-pek dhewe tapi dirasane bebarengan swarga ayo digayuh bebarengan. Lho niki dalu niki majelis taklim termasuk Radhatul Jannah, taman-taman swarga dhateng ning alam donya ngaji bareng-bareng malaikat banyak hadir melu ndongakne kula panjenengan sedaya. Allahumma man salaka tariqan yatamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wong gelem golek ilmu Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga. Allahumma. Berarti pengajian niku sae napa mboten? Sae, tapi nek apik ya apa ora nek ujiane akeh. Niki pengajian apik, jenengan niat ngaji saka ngomong karo Gusti Allah wis diresiki dosane. Alhamdulillah. Berarti nek wis dosa diresiki ngeten kok tiba-tiba mati ngono upama. Lho nyatane sing urip kok. Niku nek wis dosa diresiki terus kali Gusti Allah niku nyawane dicabut, kira-kira swarga napa neraka? Swarga. Dosa wis diresiki kok. Jenengan saking dalem dewan niate ngaji kabeh nggih. Nah terus dugi mriki ngaji alhamdulillah. Iki karo Gusti Allah dosane wis diresiki. Nah kok tiba-tiba mati. Berarti wong sakmene mbeyane niki swarga kabeh nggih. Urung karuan. Lah kok urung karuan. Ayo jenengan kari teko ning ngene pengajian saka ngomong bener niate eneng sing dipaido ngrungokne kupinge ngaji tapi lambene rasan-rasan enten apa mboten? Wong ya tekan. Ya Allah, ngapunten lho nuwun sewu. Ngaji ngeten niki apik, tapi godane pirang-pirang. Apa ngaji ngene iki ra ono iblis e? Akeh. Pengumuman, halo. Halo. Jenengan ngaji ngeten niki wis ngongap, angop ngantuk mripate ra kuat melek. Lah niku didok iblis jenengan pengumuman. Ada iblis itu namanya wasnan. Wasnan niku tugasnya pancene nggodho wong sing lagi ngaji. Jenengan titeni, jenengan sauger kadang ngaji maca Al-Qur'an utawa sing lagi belajar niku lho,
Wong sepuh-sepuh niku ngaji rek iki rada angel nggih nek belajar nggih. Wong ilate kaku beda karo bocah cilik. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana bagai mengukir di atas air. Jangan pun sepuh belajar ngaji yo angel yo gratoli tapi tetap semangat senadyan gratoli pangke nek ganjarane alhamdulillah. Tapi belajar ngaji niki lho abote ra umum iblis wasnane nglungguh ning ngarepe kula jenengan saya nyebuli glepung ning gone mripat. Kadang ngaji urung entuk sak kebet nek kudu ngapa ngom. Ngaji ngene iki lho saka omah semuangat teko nggon turu ngene. Tangi-tangi acarane bar, kari mulih ro. Ngaji napa mbuh aku turu. Tapi jok kuwatir bokonge wis setor ning ngene majelis taklim iki pangga dicatet karo malaikat. Alhamdulillah. Mokok muni nek mung gawe apa kula nggih teko ning ngene majelis taklim lungguh nderek ngrungokne pengajian raketang mripat kula turu malaikat. Alhamdulillah bokonge wis disetor. Pangga dicatet. Saya ngaji ngeten niki masyaallah. Pancene kula jenengan sedaya urip teng alam donya. Hidup ini sementara. Tekaning pati sak wayah-wayah. Tugasnya kula panjenengan saya urip teng alam donya niki janjane namung ngenteni wektu salat kalih wektu mati. Niku tok asline. Halo. Awake dhewe urip teng alam donya niki hanya menanti dua waktu. Waktu salat dan juga waktu kematian. Ora luwih saka kuwi. Lah waktu untuk menanti ini tergantung kula lan panjenengan sedaya anggene gawe urip dhateng ning alam donya niki kados pundi. Mau jadi orang beriman, mau jadi orang durhaka kek ahli surga kek ahli neraka kek tekek kek. Halal haram no donya hak batil niku pun jelas. Awake dhewe karipi pilih, tapi swarga neraka besok sing ngrasakne awak-awake. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Kalau nanti ada yang masuk ke surga itu karena dia memang berusaha. Kalau nanti ada yang masuk neraka bukan karena Tuhan tak sayang hambanya. Semua terserah kita. Makanya welingin jeng Sunan Derajat ing salah setunggale pepali pitune jroning suka kelawan suka kudu eling lan waspada. Eling dhateng Gusti Allah, ittaqillaha haitsu makunta. Wedi maring Allah ning ngendi wae sira panggonane, waspada karo sing jenenge apes lan pati. Becik apa wong urip ning alam donya tinggal tata kelawan budi utama yen digagas sing dawa urip mung sedhela bebasane bebasane suwe apa kok ngunduh kelopor aku duit pelem. Nah ini pelem ora perlu diperek senggek ceblok peleme. Nah tapi kelopor itu dhuwur. Penekane wangel. Nggih, ora pinter ngoten ya iso ceblok ning ngene ngisor. Urip teng alam donya kados ngeten niku, arep dadi wong apik, arep gayuh ridane Gusti Allah niku abot godane pirang. Godane pirang-pirang. Nah panjenenganipun Bu Hajah Sutiem kalian Pak Haji Semin nalikane tindak haji ujiannya beratnya luar biasa. Ujian kesabaran kudu iso ngempet. Kadang-kadang yang namanya wong jutaan, wong sak donya wong Islam tumplek
blek dengan karakter masing-masing orang itu berbeda-beda. Ono sing halus, ya ono sing kasar, ono sing ngomongi iri, ono sing ngomongi banter, ono sing manut, kudu ono sing ucul ae ngono ki ya ono. Eneng sing manut, eneng sing kakean protes, ae ngono ki ya ono. Nggih, ana sing iso ngomong, tapi ana sing kaya bocah cilik sing kudu dimomong. Itulah kehidupan. Lho, nggih napa mboten? Nostalgia niku ingkang haji, masyaallah. Pramila teng mriku niku kongkon ati-ati, tidak berkata-kata yang kotor. Atine kudu sing resik, sing guyub rukun, sing apik. Itulah soalnya ujian teng mriku niku beratnya luar biasa. Sing maune kalem nangis nang kono ki iso dadi kasar. Lho enten. Ujian ora ana sing ora diuji kalian Gusti Allah. Alah jangankan kok ora sana Mekah Madinah, nang kiwa tengene awake dhewe niku lho. Alah arep dadi wong meneng ora ganggu wong liya genti diganggu kok. Nggih napa mboten? Gandengan karo bojone dhewe ngono sing ngelokno ya ana. Kaya duwe bojo-bojo dhewe. Lho jenenge wong dadi manten ki ra yo ibadah rukun mesra karo bojo ngono sing ngelokno ya ana. Lah wajar nek rukun manten anyar kok titan ana 5 tahun kas utawa 10 tahun nggak ngrasakne token muni banter barengan gas entek sampo sabun padha enteke kek dhuwit kuwi ngono kari titik apa ya sempat nek mesra gandengan ngono kuwi pret. Aku wis ra kaget. Halah, ora malah ndongakno malah genti maido naudzu. Ana wong mlebu ning ngene masjid, dupek kupinge tindikan, awake tatonan tarayo mantan preman. Salate ben ndak kleru melu salat jamaah. Yakin ngoten niku sing mencela juga ada. Kuwi preman mlebu ning ngene masjid ki arep salat apa ojo-ojo arep nyolong kotak amal. Lho ngono. Ana sing maido dhisik ngoten niku. Ya Allah, sedekah ketok moto dilokno pamer. Belajar ngaji wis tuwa tapi semangat gratoli gurune galake ra umum. Jelek sing diulangi wonge ceklekan aten akhire mutung ra budal ngaji akhire ra sida sinau. Enten ngoten niku. Abot godaan niku. Sedekah ketok moto dilokno pamer ora sedekah ketok moto dilokno medhit. Lho repot lho urip teng alam donya niku. Hidup semua mengalami ujiannya masing-masing, tapi walaupun hidup di dunia itu mengalami berbagai macam ujian, gaya ridane Gusti Allah niku abot, tapi urip kaya dene kelopo niku mboten ninggal babar belas, semuanya manfaat. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Nggih, roki gede hanu Jawa nafsune becik lamun ditimbang bener lupute becik milih dalan sing bener aja mingar yen mingar mundak ke blingar yen wis kebacot mong denger matur nuwun. Arek getun niku manggone ra nang ngarep, getun niku manggon wonten mburi. Mas nuwun sewu, nek dibacotnya Nyidam Sari saya kata. Terus Nyidam Sari pun. Oh cocok. Masya Allah, masyarakat mriki niku remenane diura-ura ngoten niku. Ya Allah, Mas ya Mas, ya Mas. Ayo monggo Nyidam Sari dados. Rasa
nuwun. Nek ngiringi karisma sak rep wae, ora perlu ping pindho. Nek kurang ben do ngundang neh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dunia ini ladang akhirat, nanduri nondunya ngunduhi besok datang akhirat. Tumekaning pati sak wayah-wayah kesempatan mumpung saya urip kula panjenengan sedaya niki ayo golek bekaling urip sing besok bakal digawa kanggo sangune. Napa melih panjenenganipun Bu Hajah Sutiem kalih Kang Putra kalih Gusti Allah haji diparingi lancar, kondur diparingi sehat terus selamat, alhamdulillah. Nikmat saking Gusti Allah niki jangan disia-siakan. Panjenengan ora krana duwe-duwe tok, tapi karena diparingi kesempatan dados tamune Allah Subhanahu wa taala. Mula kondur haji ben pikantuk ganjaran swarga, monggo mengusahakan dados haji ingkang mabrur lan mabrurah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ciri-cirine haji mabrur niku enten 3. Kathah ning salah setunggale enten 3. Napa setunggal? Nggih menika atine kudu sing resik. Belajar ingkang qanaah lan tawadhu. Niku dadi kudu waras. Kudu waras. Sing nomor kalih nggih menika dadi wong kang loman, seneng sedekah amal jariah. Lah sing nomor kalih, sing nomor 3 napa? Sing nomor 3 nggih menika dadi wong sing iso njaga ngisori irung. Ngisori irung niku napa? Sapa muni brengos mas sapa? Ngisori irung ki lambe iki lho, brengos iki piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor setunggal ciri-cirine haji mabrurah niki mboten namung wong sing haji mabrurah tok. Kula jenengan sedaya pengen gaya ridane Gusti Allah. Sing nomor setunggal niku belajar dadi wong sing tawadhu, aja dadi wong sing sombong. Atine kudu sing resik. Ngapunten sowan menyang Gusti Allah. Donya niki godane abot. Tapi sowan dateng ngene Gusti Allah, ayo monggo kanthi ati sing resik. Aja dadi wong sing sombong. Awake dhewe iki sapa? Menungso lumrah ra duweni apa-apa, dudu sapa-sapa, ora bisa apa. Nek sakniki mu iso dadi apa-apa, iso nyapa-nyapa niku krana welas asih Gusti Allah sing kuwasa. Pangapunten nuwun sewu, kula panjenengan sedaya tugase niki urip adalah ibadah. Wong urip alam dunya anji manut ngene Gusti Allah gelem ngibadah. Ora sombong dadi wong sing rendah hati. Wis to karo Gusti Allah mesti diparingi urip sing penak. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Tugase dhewe niki ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku, amung kanggo ibadah dateng Gusti Allah. Loh, yang namanya ibadah niku mboten namung salat tok. Dadi wong sing apik, melakukan amal kebaikan, ora dadi wong sing sombong, gawe senenge wong. Niku termasuk ibadah. Nggih, ora dadi wong sombong niku nggih ibadah. Zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sombong dibinasakan. Sing sombong niku dihancurkan Abu Lahab, Abu Jahal. Zamane Nabi Musa yang sombong dihancurkan. Sinten Qarun, Firaun, entek zaman saiki ya Allah. Mobil sitok kreditan rong lunas kok sombong. Ra patut blas. Nggih mboten? Sugih kaya apa bandane itu ora blawah, jarene ora bakalan entek 7 turunan. Tapi yang namanya kehidupan manusia itu ada di tangan Allah. Sugih kaya apa Gusti Allah nek gawe derajate menungso ceblok semudah membalikkan telapak tangan. Kepala ini loh tempatnya kehormatan. Nggon-nggonane mahkota. Bokong ini manggone nang tengah.
pengumuman tuh. Tapi kalau kepala gen-genane kopiah, gen-genane peci, gon-gonane jilbab, gon-gonane mahkota. Kepala niki nek ditempeleng niki mesti ngamuk sing duwe sirah, tapi nek bokong kok diceblek. Apa meneh sing nyeblek muk nyunikne kumat ngaleme ngapa nyeblek-nyeblek. Pasti ada maunya. Tapi ketika sholat pangapunten yang letaknya itu di atas, ketika rukuk kepala punggung bokong harus sejajar di hadapan Allah. Semua makhluk itu sama. Lah sing kudune manggon ning ngene dhuwur, ketika sujud itu posisinya tidak boleh lebih tinggi dari bokong. Sirah iki bathuk kudu mepet lemah. Nek ra mepet ning ngene lemah salate ora sah. Bokong mbok lungguhi nalikane sujud kudu jentit ning dhuwur. Itulah kehidupan. Seperti roda. Allah niku ning ngunggane ngedone derajate menungso gampang. Saiki nista mengko dadi mulya, saiki mulya dadi nista. Saiki iso ngongkon suatu ketika ganti dikongkon. Lho, niku ning Gusti Allah nekdirke kun fayakun. Jadilah mula ya terjadi. Makane nalikane urip aja dadi wong sing sombong, tapi nalikane direndahkan dadi wong nista nang donya ora usah cilik ati. Wala taqnatu min rahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti Allah. Sebab mungguing Allah mulya ora krana bondo pangkat derajate, tapi krana iman lan takwane. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo during pangkat derajat, tapi sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Salate seru apa kaya apa wae, haji ping 23, ping 29, ping 30, tapi ngapunten atine ora resik tukang maido. Mlebu swarga engko dhisik Lek. Maka kita perbaiki, mboten namung ibadah ritual eta, tapi monggo diperbaiki, diresiki atine dhewe, belajar berusaha tawadu. Nggih, aja dadi wong sing sombong. Wis ta urip niku manut ngene Gusti Allah mesti penake. Ungdur ala aswalamikum wala tangdur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Sing gede syukure datang nikmati Gusti Allah. Wong urip nang alam donya kok ngarep-ngarep pengen seneng terus penak terus niku ndak mungkin. Wong niku ya kudu gelem nampa ujian. Wong Kanjeng Nabi niku saatase wis genah swarga. Lho, manusia paling suci paling mulia nyatane ora luput saking ujiane Gusti Allah. Lho ngawake dhewe ning kadang-kadang salat wae klendran, atine kadang-kadang ya sik reget, lambe sik kerep maido wong. Gegayuane dhuwur tapi amale rong karuan nek apik. Ya Allah, ngono karepe diuji ra gelem. Berarti kan kita ngomong mengumumkan. Nggih, dadi belajar diresiki atine dhewe. Napa malih menawi kula lan panjenengan sedaya pengin putrane sholih lan sholihah. Wong tua kudu gelem tirakat. Salah sawijining tirakate ati. Dawuhipun Al-Maghfurlah Mbah Maimun Zubair. Tirakate wong tua cos pleng tapi lakonane angel. Nggih menika tirakate ati. Aja duweni ati niku sing ala. Hindari sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riak, medhit, jahil, metakil niku dihindari. Sebab napa anak niru pola tingkai wong tua, nyetrum wae. Kiblate anak niku wong tua. Maka jadi orang tua jangan hanya sekedar menuntut anak kudu dadi bocah sing apik. Jangan hanya sekedar menuntut anak dadi anak sing sholih lan sholihah, tapi wong tua harus menuntut diri kita sendiri dadi wong tua sing apik, iso dadi patuladan kagem kang putra, kagem kang wayah dadi wong tua sing sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lamun wong tua kleru mimpine, alamat bakal keton burine. Wong tua loro sowane ngerasa pangeran, anak putune
rame rebutan anak bopene rame-rame rebutan warisan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Wong tua harus mengajarkan kepada anaknya, keluarganya untuk tawadhu, untuk rendah hati. Ojo dadi wong sing sombong, sing gede syukure datang nikmate Gusti. Gusti Allah ora sombong, ora maidu wong, tapi ketika dipaidu direndahkan ora cilik ati ada Gusti. Lihat saudara-saudara kita yang ada di Palestina, hidupnya serba kesulitan dan juga kesusahan. Awake dhewe teng mriki diparingi urip kepenak, walaupun sok kala mangsane sing jenenge susah lumrah, tapi sik diparingi urip bungah. Alhamdulillah iso mangan sedina ra ketang lawe sambel wareg. Alhamdulillah. Saudara kita yang ada di Palestina, jangankan untuk mengenyangkan perutnya, secuil roti sulit untuk didapatkan. Ya Allah, air bersih sudah bercampur darah, susah. Teng mriki urip bunga, syukuri alhamdulillah. Nggih, omahe cilik, alhamdulillah kena dinggo ngiyup. Nek panas ra panasen, udan ra udanan. Ora usah meri sing omahe gedhong magrong-magrong. Wong urip ki namung sawang sih. Apa peh omahe gedhe terus ra duwe utang, kadang-kadang utange malah pirang-pirang. Loh, orang itu dengan ujiannya masing, tak berarti yang kaya selalu hidup dalam kegembiraan, tak berarti yang papa selalu hidup di dalam kesedihan. Di sana letaknya keadilan Tuhan, sedih dan gembira sama diberikan, keduanya itu sebagai ujian. Podo kaya godhong suruh nih, kalau ana kasar ana sing alus, nek digeget podo-podo paite. Panjenenganipun Pak Haji Semin Bu Haji Sutiem niku sugih ra umum. Apa ra tau duwe masalah? Akeh. Cuma dhewe ra ketok ngoten tok. Apa karisma kuwi ngono ra duwe masalah? Akeh. Cuma alhamdulillah sik ditutupi. Lho ngono tok. Sama kaya godhong suruh ana sing kasar ana sing halus, digeget padha-padha paite, makane disyukuri nikmate dhewe. Syukuri apa yang hidup adalah, tetap jalani hidup, melakukan yang dadi syukur. Omah cili alhamdulillah rasa kemerungsung, mengukur keinginan dengan kemampuan. Duwene duit 1 juta pengen Avanza. Lah iya DP lho bare ketoke tumpakan mentereng, ben sasi mumet lah tunggakane kok piye. Ben sasi bingung karo tagihane kok. Nggih napa mboten? Duwene duit cuma 5 jeti kok pengen Ferrari. Tanggane tuku kalung bingung, tanggane tuku montor lambene mecocor. Tanggane tuku kulkas awake adem panas. Tanggane tuku gelang awake langsung meriang. Mas, aku tukokno gelang. Kowe ngerti Bu Haji Sutiem boleh haji gelangnya tekan sikut. Lah kok ngerti roh?
mau nyalami gelangi teko siku tali-aline gede. Ketok yo tuku kok kono. Mas, aku dadi bojomu, sampeyan ra yo cinta padaku to. Aku sesuk pokoke jak ning ngene toko Mas. Aku tukono kalung, bareng karo sing lanang tukone kalung isu-isu nyapu nang ratan ra gelem klamben. Lah pamer kalunge ngono mau kok ya Allah. Tanggane tuku mobil jundil, mobil apa darah tinggine sing nyawang langsung kumat. Alhamdulillah. Piye to Ki? Ya Allah, disyukuri. Ya Allah, ya Allah. Coba lihat saudara kita yang ada di Palestina. Jangankan ke rumah kecil tempat untuk berteduh, golek selamat kaya angel ra umum kok dateng ini mriko. Melaku, golek selamat. Oh, kuwi selamat tuh sing ra selamat tukang suling. Golek urip sing tenang lho, tenang ae nek jenenge kang tenang ngene, kang tenang. Ora enak ya wis. Sing enak kang selamat, Bro. Mencari tempat sing tenang, nyaman, susahnya luar biasa. Badannya sudah penuh dengan luka, moro ning rumah sakit golek tombo, panggah direwangi napa niku, panggah tetep diparani rudale Israel laknatullah. Israel. Ya Allah, ya Allah, gak jenak urip ning Palestina temriki ya Allah. Alhamdulillah diparingi urip kepenak, raketan omahe cilik, alhamdulillah diparingi urip sing tenang. Niki delengkas Agustusan. Nah, dhewe syukur ora penjajah, ora urip zaman penjajahan mbah-mbahane dhisik. Lho zaman dhisik jangankan kok pengajian ngeten niki, salat jamaah wae angel kok. Tapi ya musuh londo Jepang isine dhisik berjuang perang, mangan ra enak, turu ra jenah, maju ditendang, mundur didugang. Lho zaman semono mbah-mbah kula jenengan sedaya perang merebut kemerdekaan dhewe penak kari meneruskan ra melu apa ora melu perang. Lah mbah-mbah dhisik mengangkat bambu runcing keris tombak musuh londo, musuh Jepang gamane bedret tank meriam melayu numpak sikil, paling yo banter-bantere numpak jaran. Iya lah kan jarane melayu. Lah sing mlaku Allahu Akbar, perang merdeka atau mati, maju Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billah. Sing sepuh-sepuh gak keri Allahu Akbar, la quwata la quwata. Lho karepe iki la haula wala quwata tapi ra iso muni ya la quwata. Lho tapi atine manteng nyatane tumus Gusti Allah ngijabahi. Alhamdulillah merdeka. Kita tinggal meneruskan. Dhisik susah, makanya pira-pira urip disyukuri, dinikmati. Rasa ado-ado Palestina utawa kemerdekaan dhisik nalikane perang. Zaman sekarang pun di sekitar kita mungkin juga masih banyak. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Oke, mari disyukuri. Lah mau terima diece dipaido karo wong, direndahkan, lebokno kuping tengen tokno kuping. Ora usah disauri, engko nek kesel meneng-meneng. Imam Syafi'i mengingatkan singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Lho dawuhipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib nggih ngaten, enggak perlu menjelaskan siapa dirimu kepada para pembencimu karena buang-buang waktu. Wong ini kadung geding ngono mbok dikai alasan opo ya panggah kleru. Salah. Wong niku nek kadung pegel ngono sing digedhingi urip kowe salah kok piye to?
ngentut kleru kok. Nah dunya iki ngoten niku ana sing seneng mesti ana sing gedhing, eneng sing ngelem mesti ana sing maido. Itu hidup. Pangapunten, urip teng alam dunya itu laler-laler itu pasti ada di sekitar kita. Dene urip niku belajar jangan memakai kacamatanya laler. Aja gawe kacamatanya lalat, tapi belajar menggunakan kacamata lebah. Nek urip wae gawe rumose mripate lalor wae, suka ikut campur kehidupan orang lain. Niku mengki alah-alah asline ngono sing gak enak, sing gak tentrem pangga awake dhewe. Apa meneh kok ngurusi laler, alah tiwas ngesel-ngeseli. Mendingan fokus kepada diri kita sendiri, muhasabah, introspeksi diri, belajar menjadi lebah. Lebah niku sing dienceloki barang resi, yang dihasilkan adalah madu bagus untuk kesehatan. Jalin silaturahim sing apik, guyub rukun, ndawakno umur, ndawakno rezeki. Allahumma amin ya robbal. Makanya nek dipaido karo wong ora usah disauri. Itfa bilati ya ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Siji sandali awake dhewe ilang dicolong karo wong, aja genti males nyolong sandali wong liya, berarti padha malingi. Jawab sing penak ae. Aku dadi kuli ya ben timbangane ra nyambut gawe. Senadyan mangan lawoe tempe, sing penting ra njaluk kowe. Ndi paido direndahkan orang ya bene, penting halal apapun penggaweane. Sing bijine ku Gusti. Kita bekerja, kita berbuat baik bukan untuk menyenangkan orang lain, tapi kanggo nyenengno Gusti Allah. Nek nyenengno Gusti Allah, uripe dhewe digawe seneng. Allahumma hakikuli hoya huban didar gunta hota hai kisi ka hube o yaraye pyar kisi hota hai. Lanjut. Nggih, sing rukun termasuk keluarga ya sing rukun, sing akur, aja tukaran, aja geger-gegeran. Siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni kabeh mundhak kok. Ibaratnya gelas kena bentik aja nganti pecah. Ngelingono mbiyen ketok apa saiki mu ketok apa? Maksudnya iki manten anyar kan munine kaya yak-yak to abang-abang semut Mas, pejagesang kula tumut. Mas semen apa iya to Dek Sutiem, omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sabaya lara sabaya pati, sabaya mulya baremuk tiba tobat kaya yak-yak ngono. Rindunya hatiku padamu kasih. Dhisik kan ngono kuwi lho nek manten anyar. Rapet tok sedeloke bingung. Rindunya hatiku padamu kasih, aku cinta kepadamu. Bersemilah dalam hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Tere liye am hai jiye khoto ko siye. Tere liye am hai jiye hara so piye dil mein magar चलते रहे चाहते के
bablas. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi perbanyak husnudzon, aja kakean suudzon, diresiki atine dhewe. Aja padha kemrungsung. Nah niki wujuding syukur. Niku sing pertama nggih menika belajar ngresiki atine dhewe-dhewe, guyub rukun sing apik, aja tukaran, aja padha geger-gegeran, termasuk kudu iso njaga lisan sing nomor loro. Pangapunten, apa meneh lidah itu tidak bertulang ndek. Tapi nek sekali ning ngucap nglarani atine wong niku tambanane angel, nggih napa mboten? Nggih, lah nek tatune pedang ngono iso diobati, tapi nek tatune ati krana ilat niku angel tambanane. Ya Allah, ya Allah. Gusti Allah ngemutaken dateng ini Nabi Dawud alaihi salam. Berapa banyak orang yang fasih lisannya ketika menjelang ajal aku bekukan, tidak bisa mengucap kalimat syahadat karena ketika sehat dia suka membuka aib saudaranya. Naudzu apa peh gelar wis haji wis hajah terus sak penake dhewe ya kudu belajar ngempet saking tumindak ingkang boten sae, saling menghormati dan saling menghargai, diawali oleh lidah. Pangapunten, ilat niki dhewe nalikane urip bisa dipakai untuk berucap sesuka hati, tapi mati mlebu kubur lidah ini tidak bisa menjadi penyelamat kita. Mlebu kubur niku awal kehidupan akhirat, nemoni malaikat mungkar lan nakir, ana pitakonan. Pertanyaannya bagaimana, jawabannya pripun, awake dhewe niki jane wis ngerti jawabane. Tapi pangapunten, kali Gusti Allah diemutaken Yasin ayat 65, jenengan sing kula melu Yasin mesti apal. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, dudu ilat sing jawab, lambe niki dikunci kali Gusti Allah. Siapa yang menjawab? Yang menjawab tangan kita, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab niku tangan, sing dadi saksi sikil. Bagaimana tangan kita menjawab dan kaki kita menjadi saksi gumantung pakulinane nalikane urip dateng ngene ngalam. Makane ilat aja dienggo maido wong, tapi ya paidunen awake dhewe. Introspeksi, membenahi diri. Ibu, halo, swarga napa neraka? Ganjaran napa dosa? Kula takon, kira-kira jenengan pas wayahe nang omah ngoten nika akeh sing dibuka niku lambe niki lho dienggo maca Quran napa dienggo maido wong? Lambe niki pakulinane urip niku biasane jenengan akeh dienggo maca Quran napa dienggo maca eleke wong? Dienggo wiridan napa dienggo rasan-rasan? Oh, berarti swarga napa neraka? Oh, karepe ngono. Ya Allah, duwe wong jero. Oh, alah ya. Tapi menungso niku pancen ora luput saka sing jenenge salah lan dosa. Wa atbi sayyatal hasanata tamhuha. Iringilah perbuatan jelekmu dengan kebaikan. Pancene dhewe niki menungso menus panggonane dosa. Senantiasa menus panggonane dosa, mumpung durung ketekan ajal, belajarlah menjadi manungso. Iman demunung marang Kang Kuwasa. Nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Urip awake dhewe niki urip kudu belajar urip, usaha nyambut gawe sing temen, sing halal, sing diridani dening Gusti Allah supaya barokah. Allahumma niku rukun guyub rukun sing apik, saling menghormati, saling menghargai. Ibadah ojo ninggalake ibadah. Mergo tugas awake dhewe niki
Ngibadah utamane sing wajib 5 wektu aja nganti keri. Napa melih kundur haji ngibadahe sing ajeg, lisane dijogo, akeh wiridane, aja malah akeh rasane. Apa pe gelar haji karo hajah mesti luput saka salah lan dosa? Apa wis haji lan umroh niku bola-bali terus otomatis dadi malaikat? Ora. Godho niku donya pirang apa sing gelare ustad-ustadzah mubalek sing gawene nyekel mik kuwi ngono mesti resik saka dosa. Dosane yo mirang-mirang. Kita hidup watawasabil haqqi watawasabis sabr, nasihat menasehati manut Kanjeng Nabi ingkang sakmenika lumantar dhateng para kiai lan para alim ulama. Insyaallah selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Aja adoh saka sing jenenge para kiai lan para alim ulama. Tapi ngapunten, zaman sakniki musibah bencana terjadi di mana-mana. Banjir bandang, tanah longsor, gempa bumi, segara mubal, langit prawara gedhe, gunung mbledos. Perkane napa? Pangapunten. Banyak orang zaman sekarang sing wis merak saking aturane Gusti Allah, nek dijak apik angele ora karuan. Adoh saka para kiai lan para alim ulama. Ngapunten, zaman saniki kiai alim ulama malah digawe bal-balan. Apa yang menjadi fatwanya malah dintai. Nggih napa mboten? Ngapunten, para kiai lan para alim ulama yang sudah berkompeten, apalagi duduk di Majelis Ulama Indonesia, para kiai lan para alim ulama termasuk guru diniyah dan lain sebagainya, itu yang menyelamatkan kita saking godane donya. Seandainya kita hidup di dunia ora ana para ulama lan para kiai, wis nyasar. Pangapunten, al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai kuwi warise para nabi. Tugasnya memang berfatwa. Jenengan napa niku melu monggo, ora melu ya monggo, tapi ojo maido apalagi merendahkan ngentai apa sing dadi fatwane para ulama lan para kiai. Ulama kiai niku abot sanggane, tanggung jawabe gede. Ulama kiai tidak akan berfatwa nek menungsane kuwi ngono wis padha, nek wis melampaui batas. Mergo menungsane akeh sing wis melampaui batas, maka ulama dan para kiai niku berfatwa. Tujuane siji, nyelametke awake dhewe. Wis to, ora usah ngomong perkara halal haram. Manfaat dan mudaratnya banyak yang mana. Nek akeh mudarate tinggalkan. Manut para kiai lan para alim ulama, insyaallah selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Tapi perbedaan pendapat itu adalah hal yang wajar. Ora berbeda napa niku ora padha pendapate, misalkan duwe pendapat dhewe monggo silahkan. Tapi tugasnya para ulama lan para kiai adalah sesuai jalurnya ngetokno fatwa nyelametake para umat. Dene sing diselametno gak gelem ya wis. Aja mbok paido, aja direndahno para ulama lan para kiai. Bener dosa mbok tanggung dhewe. Tapi ngapunten Gusti Allah nek nekane azab, nekane musibah niku sing ngrasane ora tukang maksiat tok, termasuk sing taat ahli ibadah pun juga bisa terkena imbasnya musibah saking ngersane Gusti Allah. Mula dibalik perbedaan pendapat sing nembe viral, marilah kita saling menghormati dan saling menghargai. Kuwi rukun sing apik. Ojo ninggalke ibadah, ojo adoh saking para ulama lan para kiai, sebab niku warise para nabi. Muga-muga pikantuk keselamatan donya akhirat. Amin Allahumma. Dijaga lisane, akeh wiridane, akeh sholawate, akeh istighfare. Aja mung trimo maido tapi benahi diri sendiri. Ketemu kanca assalamualaikum oleh coba astagfirullah. Coba ki astagfirullah ora, ya ampun dosa kula napa ya Allah. Oleh coba astagfirullah, oleh nikmat alhamdulillah. Nek nikmate ya genah. Oleh nikmat alhamdulillah. Ana musibah
ketemu kanca Assalamualaikum oleh coba Astagfirullah oleh nikmat alhamdulillah ana musibah menawa gumun masya Allah sallallahu rabbuna ala nurul Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nurul Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya monggo sami njaga lisan akeh wiridan, akeh sholawatan gak seneng karo wong, gak sagampang nyelatu, lebih baik diam apa meneh dosa ajak-ajak kanca malah dadi provokator. Enek wong kene gak seneng karo wong ajak-ajak malah dadi provokator enten. Hati-hati lho ngibadah jengkang-jengking bendina tapi ra iso njaga lisan niku malah dadi guguring ganjaran. Naudzubillah. Sing ketelu napa? Nggih menika dadi wong sing seneng asmara dana, seneng dana rasa. Asmara dana, asmara seneng dana kuwi weweh. Dadi ya wong sing seneng dadi wong sing seneng weweh sedekah amal jariah wujud syukur dateng nikmate Gusti Allah. Niki alhamdulillah panjenenganipun Pak Haji Semin Dwaja Sutiem niki mulai haji ora mau mulai haji tok dari dulu tiange sedekah banter. Makanya ya ora maido mari 2023 budal umroh wong 14 lho. Lah kok 2024 iso budal haji. 2020 budal haji neh. 2026 engko umroh neh. 2027 umroh neh. Mari ngono haji neh. Nah insyaallah nek Gusti Allah ngersane pira wen manaka somalumin sedekah bayas. Tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan Ojo dadi wong sing medhit. Pangapunten nuwun sewu. Enten hadis At-Tirmidzi dan Ahmad menyampaikan belilah kesulitanmu itu dengan sedekah. Nggih, jenengan kepengin putrane sholih-sholihah, golek penggawean gampang, golek ngilmune penak, riyadohe wong tua, nggih menika dadi wong tua sing seneng sedekah amal jariah. Wong tua seneng sedekah amal jariah, insyaallah putra-putrine entuk barokah anggene jenengan sedekah amal jariah, uripe digawe kepenak kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dadi aja dadi wong sing medhit. As-shadaqah tulitafil balak. Sedekah kuwi ngedohake saka sing jenenge balak. Dadi kondur haji ciri-cirine mabrulan mabrurah kuwi ora tambah medhit tapi tambah seneng sedekah amal jariah. Mbak, tapi kula niki lho Mbak nek pengen sedekah kula ra duwe dhuwit lho Mbak. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Sedekah niku ora kok kudu gawe dhuwit. Tapi iso sedekah gawe dhuwit gak gelem ngetokno dhuwite alias medhit niku sing rugi awak-awake. Kecuali sebuah kondisi orang duwe dhuwit tapi pengen sedekah. Kebiasaan bersedekah sifat yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa senyum juga sedekah. Tapi mesem orang gawe loro atine uang niku termasuk sedekah. Dadi ora iso gawe duit nek dadi pemimpin sing amanah, gawe kekuasaane memberikan keadilan yang sama rata, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, orang ban oyot ban cindem ban ciladan ngoten. Ora duweni kekuasaan yo gawe tenagane, dadi wong sing entengan. Bukan hanya tenaga kita yang dibutuhkan oleh orang lain, suatu saat awake dhewe niki ya butuh tenagane
wong liya apa-apa wong sugih digdaya dhuwur pangkat derajate ora butuh bantuane wong liya kabeh niku suatu saat membutuhkan bantuan orang. Dalu niki panjenenganipun Pak Haji Semin sugih ngapunten apa-apa bandane akeh ora ana pitulungane saka keluarga ora ana pitulungane saking tangga dulur terjadi pengajian mboten kabeh niku mergo guyub rukun saling tolong menolong apa-apa dhuwur pangkat derajate duweni kuwasa duwe digdaya mati nang kuburan iso budal dhewe rai panggah butuh pitulungane wong liya ngoten urip niku tulung tinulung gawe tenaga ning mergo gak duwe bondo dadi wong sing entengan yen dijalui tulung niku termasuk sedekah. Tenaga kula ringkih mbah wis ora kuat babar belas paling tidak ora usah aja gawe rugine wong liya aja sok seneng nyampuri urusane wong liya aja julit nek nyampuri urusane wong liya niku perkara urusan ibadah tapi hanya sekedar mengingatkan ngilingake perkara kesainan termasuk pengajian ngeten niki karisma unine ya sak derma ngeten niki ngemutaken mbok lakoni sing apik alhamdulillah dene sing apik ora mbok lakoni ya terserah. Lho, besok niku amal apik apa amal ala dosa sing nanggung sing ngunduh awak-awake dhewe. Inilah kehidupan namun saged tulung tinulung menjaga lisan jaga kekerukunan termasuk seneng amal sedekah amal jariyah dadi wong sing manfaat kagem tiyang kathah ning ratan ana watu ana paku ana kayu potensi mencelakakan orang lain jenengan gelem nyingkirake itu termasuk jenengan sudah khairun nas anfa'uhum linas sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain ridane Gusti Allah mugi-mugi panjenenganipun Bapak Haji Semin Ibu Hajah Sutiem sedaya keluarga ingkang kelomben berangkat haji kalih Gusti Allah ditakdiraken haji hajah ingkang mabrulan mabrurah beto kesaenan beto manfaat beto keberkahan boten namung kagem keluarga tok dados sakinah mawaddah warahmah rezeki ingkang barokah melimpah-limpah zuriyahipun selawase sholih lan sholihah tapi muga-muga barokahe luber dateng sedaya tangga dulur lan para jamaah amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Jenengan pengen berangkat haji pengen berangkat umroh ayo monggo ditata niate ngelengi raketang seditik akeh dongani nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah mudah-mudahan diberikan kesempatan diberikan kesehatan dan diberikan kemampuan amin Allahumma wong urip niku aja sampai orang duweni penyuwunan lho nggih niku jenenge wong sing sombong tugasnya dhewe napa urip usaha rukun ibadah pene napa penyuwunan nyuwun dateng Gusti Allah ada 5 malam jenengan lek donga dateng ngene Gusti Allah mesti diijabahi kalih Gusti Allah donga niku potensinya diijabahi secara langsung tapi bisa jadi ditunda jadi diijabahi suatu ketika awake dhewe bener membutuhkan nganti awake dhewe niki lali arep penyuwunane. Yang ketiga dongane awake dhewe bukan berarti tidak diijabah tapi diganti ingkang langkung sae mungguing Gusti Allah. Ini ada 5 malam jangan dilewatkan dedonga nyuwun dhateng Gusti Allah potensi besar diijabah dawuhipun Imam Syafi'i yaitu 1 ketika malam Jumat sing kepindho malam hari raya Idul Fitri yang ketiga ketika malam hari raya Idul Adha sing nomor 4 malam nisfu Sya'ban sing kelima nggih menika malam 1 Rajab apa nggih kok ya ngepasi kok ya jelalah Rajab senes Ramadan tapi Rajab niki donga diijabah kalian Gusti Allah tapi kula ngemutaken monggo anggene ndedonga nyuwun dhateng ngene Gusti Allah niki dimut-imut jenengan tambahi kanthi cara afiah dadi ngeten nek ndonga ya Allah
kula nyuwun tulung dateng panjenengan ya Allah, paringono kula sehat lahir batin ya Allah, rumah tangga keluarga kula ayem tentrem ya Allah, kanthi corong afiah ya Allah. Kula niki mau masuwi lho ya Allah, tapi kula dereng diparingi keturunan kalian jenengan ya Allah. Ya Allah, kula jenengan takdir mboten urip dhewean ya Allah, kula pengen gadah keturunan ya Allah. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warisin ya Allah, jangan kau biarkan aku sendirian tanpa pewaris, engkau adalah pewaris ya Allah. Oh kobong, enten sing kobong. Engkau adalah sebaik-baiknya pemberi pewaris ya Allah, paringono kula keturunan dengan cara afiah. Jo, ana sing kobong gitu ae. Dengan cara afiah. Afiah niku napa? Dengan kenikmatan, dengan keselamatan, tanpa kesusahan, tanpa musibah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sebab enten seorang ibu niku ndonga dateng Gusti Allah ngeten, ya Allah, kula butuh duit jenengan paringi 13 miliar ya Allah, tanpa kula niki kerja keras ya Allah. Tapi ibu ini lupa tidak menyertakan dengan cara afiah ya Allah, tidak menyertakan. Kali Gusti Allah diijabahi mendapatkan uang 13 miliar cash, ora kurang titik wae, tapi uang ini didapatkan dari santunan anaknya yang meninggal. Itu akeh tapi kelangan anak. Imam Ahmad natos donga dateng Gusti Allah, ya Allah, paringono kula umur ya Allah, kesempatan dan kemudahan untuk menghafalkan Al-Quran. Imam Ahmad kesupen tidak menyertakan dengan cara afiah ya Allah. Kali Gusti Allah diijabahi, Imam Ahmad sakit menghafalkan Al-Quran dengan cepat tapi di dalam penjara. Makanya nyuwun dateng Gusti Allah dengan cara afiah ya Allah, paringono rezeki sing cukup ya Allah, kula pengen budal haji umroh malih ya Allah, ya Allah, ngono ndedonga nyuwun dateng Gusti Allah, pengen budal haji umroh akeh talbiyahe, dadi wiridane saliyane istighfar selawatan niku kalih talbiyah, karo nyapu, karo masak, karo mbah-mbah, karo ngepel, ngono niku sing kenceng. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Dadi kalih maca talbiyah sing akeh. Ngapunten, orang yang sudah pernah berangkat haji dan umroh niku mesti bolak-balik kepengin wangsul mriko, punya kerindungan biasa. Napa malah lagi maca talbiyah ngoten pengene daya-daya ndang budal malih. Muga-muga kula panjenengan sedaya kalih Gusti Allah diparingi keturutan saged dados tamunipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dongane putrane nggih ngoten sing apik, tapi umpamane kula donga Arab gak iso Mbak, sak iso-isone jenengan anggene ndedonga nyuwun dateng Gusti Allah. Umpamane maca talbiyah kok gak apal-apal Mbak, kula ya Allah niki pripun kula pengen budal haji ya Allah, jenengan izini kula pengen budal, pengen berangkat haji umrah ya Allah, pengen haji, pengen umrah ya Allah, ngono wae terus. Muga-muga insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Allahumma. Enten donga niku serasa dawa-dawa, telu tok wae jenengan terokne. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma cukup. Allahumma ayem tentrem. Allahumma selamat. Wis telu tok niku serah kakean. Ini sudah mencakup semuanya, diparingi kecukupan. Dadi nek pengen apa-apa rezekine pas cukup, pas ono, diparingi urip sing ayem tentrem, diparingi kesenangan, diparingi bungah. Allahumma. Sing ketelu diparingi selamat dunya akhirat. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi sedaya kasembadan napa ingkang dados hajatipun keluarga besar Bapak Haji Semin Allah ngijabahi, Allah ngridani, lumeber kagem kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Kersanipun langkung barokah ditutup rumiyin kanthi waosan doa menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya keladuk kurang duka kirang trapsila nyuwun agunging sing samudra pangaksami yusuminten omahe etan kali cakep ngono lho.
yo suminten omahe etan kali cekat semanten dan sampai berjumpa lagi.